Ayo ayo karo sapa? Ayo karo sapa? Milih. Milih dhewe. Kasih tadi Mas. Sing anyar sing aja mega tutuk iku. Tan kenal aja endro pon. Ati numpes arto. Leo menika singa. Ha iya. Ning ora galak, Mbak. Kok mboten? Tenake. Singa iki lagune jamur. Jamur ala sing kulite ijo, sing gagah wis tuwe bojo. Iya. Sang saya dalu. Ora. Biar syarat lintang ganggu madap titik sonyo matya ratri lumrang kandhaning bos beto ong karang dewan putyane sang dwija wara mrengang lir swaraning madu bronto manung sungsarining kembang emplek-emplek ketepuh anakku lewat kayu wayang melek-melek bisa wayang melek-melek bisa cara lila melek bisa Oh,
Lakone dawa. Dawa kaya kula. Matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagya awet ndalu punika mujudaken edukasi miwah sosialisasi dumateng para warga masyarakat mengenai tentang perlindungan data pribadi dalam layanan publik. Nah, menika kedah saged njagi data pribadi menika sampun ngantos dipun share-share. Mengke nek nganti di nggo wong liya diambil alih kalih wong liya mengke malah mboten merayogi kedadosanipun. Matur sembah nuwun. Nyuwun gunganipun jineman ular kipat. Jineman ular kipat. Menyanipun Mbak Niken Asia saking Semen Gunung Kidul. Ayo Mbak, iki klasik kan sineman bae. Keselawake do kademen ku ndak nek kon ngadeg ndak do. Ketok mengkerte. Monggo Mbak Niken. Ndak do teng pelitut. Nah.
milih dalan sing bener aja mingar yen mingar mung gak kepingar yen wes wes kepecopo dengar dengar ora pati ayu ngisar ta terus ae sak penakmu arep dhuwur bang ngisar. Oh nek aku tetep trimo nang ngisar men gergari pasrah ya terus. Pasrah. Lambe lebak kok. Engga mbakne kan jenengan teng dhuwur. Wah. Kula biasane teng ngisor kok. Ora ento, ora ngrekasake to. Aku gane ngono ki terus. Ayo. Ayo. Apa ya wis ana lah ke oknum piyaga. Weh. Biasane sing jaipong ngono kuwi. Ya. Ayo sing jaipong nembang. Yo ayo. Dadi ati. Ya. Tutup bandha titi. Ayo mul. Tak sawer 200 mul tenan nek kowe gelem ajeng. Ayo ngadep. Kancane. Pak duetke karo Mbak Intan. Ayo. Ayo mul. Ngadep. Ayo majuang disepati sik. Neno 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 neno. Ayo mul 200 lho. Gak ayo. Mas dah. Hah? Dipun iki. Nembang. Ayo ayo karo sapa? Ayo karo sapa? Milih milih. Milih dhewe milih dhewe. Kasih to Mas. Sing anyar sing aja mega tutuk iku. Ora ora. Kale niki mon. Endi? Niki mon. Niku sapa? Armindo. Mbak Nisa apa Mbak Intan? Mbak Nisa, Nisa, Nisa. Ayo. Mbak Nisa. Heeh, ayo digandeng ngadeg, ayo ngadeg, ngadeg ngono ayo. Cepet. Mbak Nisa. Mbak Nisa. Karo. Tak sawer 200.
setunggal mawon lho. Lah iya siji wae Mbak Nisa. Sing Nisa sing pundi? Lah iki sing ngandike Mbak Intan kuwi. Oke, siap. Wes monggo. Alah wis kek ora digandeng, digandeng tulungi. Alah kek ayo to. Alah mbok ngregani pengarep neh pun. Mbak Nisa, ha? Gandeng. Digandeng ayo. Eh, sik. Kae lho. Sing cilik kuwi lho. Kayaknya setelah esok lagi bol. Mbak Intan mawon. Hah? Mbak Intan mawon. Mbak Nisa, Mbak Intan wis. Mbak Intan wis serti. Mbak Nisa. Mbak Nisa mawon. Heeh, wis ngono digandeng ae. Monggo, Mbak. Nggih, monggo. Heeh. Subhanallah. Subhanallah apa? Monggo. Pripun Mas Adra, Mas Adra. Pripun? Nembang, Mbak, nembang. Nggih. Balok ndol. Apa, Mul? Balok ndol. Kurang ajar tenan. Mboten maksudnya niku, mboten. Niki kan pripun Mas Adra? Salaman sik, kenalan sik. Nggih, kenalan piye? My name is Kimpul. Oh iya. Syahrini. Hah? Syahrini. Woi. Syahrini. Sandirana. Kula Anisa. Mbak Manisa. Mau pergi kali sinten, Mbak? Mau pergi kali sinten? Kula kali Mbak Intan. Transit nipun ten mriku nggih. Nggih. Sampun nimbang nggih. Apa apa? Sampun nimbang nggih. Rencang-rencang do nimbang enten kubus. Nggih, kan mau rencang-rencang nimbang ning kula mboten. Lah lah pripun? Mesak ketimbangane. Over. Overhead. Nggih. Heeh. Niki Niki kan pripun? Dadi ati ben dibawani Mas Kimpo. Oh, nggih. Permintaan dadi ati Mas. Hah? Ana sekolek ngadiran iki mau WA aku. Bahaya iki wene transisi. Ayo. Tutup pandang titi. Ayo, Bol. Kekarane. Ayo. Ayo semangat Mas, semangat Mas. Iya, 200 ya. Wah. Nek 200 digandeng tangane. Oke. Kepiye iki? Ke sepeda Mas. Ayo. Sabar. Mas. Kekarane. Kekarane. Wong akrami. Ngapunten sering tahu nyanyi. Digandeng orang ngelampai. Tutu pendot. Pripun-pripun. Titi, ayo. Aku kangen ciri khasmu. Niku kedang wonten niku. Heeh. 200 ya. Tutu pendot tutu. Rupa. Among ati pawit tane tane gantosan Mbak Silvi Mbak nih Mbak Nisa apa Mbak Lisa Mbak Lisa lupa pisan Allah kena bisa merapi yen gampang luwe Atahiyatulillah assalam. Mas Alpan ini iri ya? Aman nih. Oh. Mau biar aku pun? Pripun. Biar no Mas Dakar aku pengen maju lo Mbak Nisa. Oh. Wah. Berarti kalah cepet nih kok? Kalah cepet asli.
Wis ora apa-apa sok meneh. Orang sing pengen ki malah galih kok tak kira. Galih sing kae lho galih hat-trick. Men kemblekan. Yen angel. Ditone nek angel. Angel ta langkung tan kenal alu aja endro ati numbas arto nyuwun anu gongan berkaipun Mas Mantri apa ngendang monggo Mas. Nek golek sapa? Ora ketang dile. Nggih, Mas Mantri. Oh, monggo. Mugi tansah sehat. Berkah barokah. Aduh. Seperti dewe. Nggih. Oke. Mboten masalah ya. Nek maskeran malah cantik. Samar nggih. Kok di nanti Mbak lu nyauri po. Sek pol lagi. Janget pol. Golek iseng kaya ngopo merinding Rino wengi dadi hati gede-gede. Oh.
Biasanya boten kepanggih. Saat ini kepanggih alhamdulillah. Mbak Endah Laras kabaripun pripun? Mirip ya. Siap. Rino wengi. Mung prasaja. Janji awal. Janji awal. 100. Oh iya. Kowe dadi kowe iki guru nomor 100 lho kowe. Lah. Lah 200 ta sing siji ya Mbak Nisa ya. Lagi leres. Dadi wong iki kudu iso lesung jemblung. Apa we? Suruh imbal-imbalan. Niki kes niki ya alhamdulillah. Buku iki rezekine Mas Da mbok telokan ning tambah kebak. Amin. Gusti Allah tansah berkahi. Amin. Wo dongane cah kekurangan ngene iki mandi lho lur. Monggo. Biyane sing ajeng kula dongake niki boten contonipun. Nggih. Jenengan gandeng lak tetep pengen kali kula lak sae niki nggih kula to niki. Ampun niki. Lalu polong giga ya pakai tangi. Matur sembah nuwun. Nggih, mawon. Nggih. Sukses dolanan kowe. Nggih. Nggih ngoten nggih Mas. Matur nuwun. Sami-sami nggih. Kowe nek gelem nambah nembang siji meneh tak tambahi 100 meneh. Mboten. Sing swantene saya-saya alah tambah niken iki apik. Lah kowe iki apik. Wih, sambu alas. Ya masuk. Ayo Pak, karo Pak Leo. Lah kalian nika mawon. Oh iya wes. Nggih, dadi. Ya sik rasih dong kok wes. Yo lesu jembung-jembung mau. Iya. Kowe iki ngopo? Ada duwur. Udome kowe. Monggo Pak, wae iki sing diangkringan iki. Udal putih niku. Enggak, ya. Awas, mungkin nek midak lemper. Lemper enak ke bidang kok sing duwe. Iya. Enggak kali sinten. Di pecet riyen. Niki wonten Mbak Niken mboten? Wonten. Mbak Niken cobi nggih. Oke. Okay. Niki kula nyawer kula namung selawe soalnya okay. Angkringan kula ulang tahun yang ke-25. Ulang ke mau malah maringi anu. Ayo ora apa-apa sate usus. Ceker. Monggo Mbak Niken. Monggo Mbak Niken. Monggo. Sepote dong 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 tong dong dong tong tong dong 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 dong. Weh. Nggih, Pak. Mungkin pola. Monggo, Mbak. Menika Pak sinten? Pak Leo, Mbak. Weh. Pak Leo. Kompletipun Leo Saputra. Ya. Weh. Ten anu wonten. Oh, okay. Leo menika singa. Ayo. Okay. Ning ora galak, Mbak. Oh, mboten. Tenake. Singa iki lagune jam 12. Singa riwek-riwek. Nah, ayo Mas Kimpul. Ayo. Durep kowe sik cah. Mas Kimpul mati kendange. Kendange. Sehidup sama
senajan tiwas tak enteni rondone. Sayangi wes duwe bojo, nanging aku wes kadung kresno. Ada kulan dan semut durung rondo ojo digumut. Sumpah nimbakin yang telah terjadi kali. Nekat ingati orang bakal lurus nanti. Matur suwun. Dereng lho Pak, terus sithik-sithik nggih. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Ora krasa nek rampung mau iki Mas. Wah, lah dikira rampung. Suwun Pak Leo. Nggih. Isih sak majonan mau Pak. Matur nuwun. Ya. Yo Reng, tunjung yo Reng. Ayo, tunjung trate Bang. Ya. Mas, ini kan nyanyi. Engko bengi cek wayangan kok. Ya, ya. Janeng, janeng naloko kate langit. Oh,
Yadlang ninggalang yuan aglar bantan monsar tinander kokonang surem sorote tan badang. Oh